keutamaane ilmu lebih baik daripada keutamaane ngibadah, tegese ngibadah sing tanpa ilmu. Ya. Maksudnya ibadah tanpa ilmu ya. Mulane setan niku luwih wedi karo wong alim timbangane karo wong sing ahli ibadah. Ahli ibadah tanpa ilmu itu kadang-kadang terus menimbulkan sesuatu yang tidak merupakan esensinya ibadah. Ibadah itu penyembahan, kepasrahan, penyerahan total kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kadang-kadang mergo dikandani tok ae ibadah iku apik, bar salat iku anu wiridan sing akeh nek wayahe duha sembahyang duha. Terus sembahyang janji duha sembahyang. Pemenang duwe ilmu paling-paling dikandani nek sembahyang duha iku sregep, iku rezekine akeh. Kowe ora melarat tambah gelas neh iku. Jadi mau krungu-krungu ngono ae maca postingan sembahyang duha marakno rezekine bancar ngono. Akhire terus ning ibadahe krana rezeki bancar iku mau. Wong ibadah itu terbatas. Umpamane entuk ganjarannya terbatas. Wong duwe ilmu itu ora terbatas. Ora terbatas salat, ora terbatas zakat, ora terbatas turu untuk ganjaran. Mergo ngalim dene, ngerti. Nama likul imri'in manawa. Ngerti ning ilmune iku. Jadi turune niat supaya engko bengi iso tangi tahajud ngorok untuk ganjaran. Beda karo turu niate engko bengi ndelok bal-balan ya beda. Likul imri'in manawa. Ngerti yo. Jadi sak pola tingkahe akhirnya dadi ibadah. Mulane gawedenge gak karuan setan iku nek mbek wong alim itu. So, ngerti kidunuane ngene. Ngerti dosa gedhe, dosa cilik carane apa mbusek dosa apa ibadah ora. Wis petentengan semua iku tok. Ya. Fadlul ilmi khairun min fadlil ibadah. Keutamaan artine nek kowe engko dadi panitia ngungguhno wong sing alim mbekan wong sing ahli ibadah iku kudu dhuwur sing alim gelase 3 ono sing ireng kuning mbekan putih banyu mineral teh mbek kopi. Sing ahli ibadah ya wis kei banyu putih ngono ae. Iku khairun itu artinya lebih. Jadi kamu kalau punya ilmu, kamu akan lebih utama dari ahli ibadah yang tidak berilmu. Jadi kudu kei tambahan, ya. Ahli ibadah sing gak berilmu, mergo nek sing ahli ibadah berilmu, malah double. Utamane kan double. Dene ahli ilmu ya utama. Nah, jadi ibadah itu utama, ilmu utama. Tapi keutamaan ilmu di atas keutamaan ibadah. Iku mau singkat kata-katane tapi mbok jabarno dadi tekan dinti. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Fadlul ilmi ku ya. Fadlul ilmi khairun min fadlil ibadah. Ini salah satu kata-kata mutiara dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
yang menggunakan bahasa Arab fusha ya. Fadlul ilmi utai keutamaane ilmu khairun iku luwih bagus min fadlil ibadati tinimbangane keutamaane ibadah. Rawahu Tabrani wa ghairuh. Keutamaane ilmu lebih baik daripada keutamaane ngibadah, tegese ngibadah sing tanpa ilmu. Ya. Maksudnya ibadah tanpa ilmu ya. Mulane setan niku luwih wedi karo wong alim timbangane karo wong sing ahli ibadah. Ahli ibadah tanpa ilmu itu kadang-kadang terus menimbulkan sesuatu yang tidak merupakan esensinya ibadah. Ibadah itu penyembahan, kepasrahan, penyerahan total kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kadang-kadang mergo dikandani tok ae ibadah iku apik, bar salat iku anu wiridan sing akeh nek wayahe duha sembahyang duha. Terus sembahyang janji duha sembahyang. Pemenang duwe ilmu paling-paling dikandani nek sembahyang duha iku sregep, iku rezekine akeh. Kowe ora melarat tambah jelas ndah iku. Jadi mau krungu ngono ae maca postingan sembahyang duha marakno rezekine bancar ngono. Akhire terus ning ibadahe krana rezeki bancar iku mau. Wong ibadah itu terbatas. Umpamane untuk ganjarannya terbatas. Wong duwe ilmu itu ora terbatas. Ora terbatas salat, ora terbatas zakat, ora terbatas turu untuk ganjaran. Mergo ngalim dene, ngerti. Nama likul limriin manawa. Ngerti ning ilmune iku. Jadi turune niat supaya engko bengi iso tangi tahajud ngorok untuk ganjaran. Itu karo turu niate engko bengi ndelok bal-balan ya beda. Likul limriin manawa. Niat. Ngerti yo. Jadi sak pola tingkahe akhirnya dadi ibadah. Mulane gowedenge gak karuan setan iku nek mbek wong alim itu. Oh, ngerti. Kidunuane ngene. Ngerti dosa gedhe, dosa cilik, carane apa mbusek dosa apa ibadah ora. Wis petentengan semua iku tok ana. Ya. Fadlul ilmi khairun min fadlil ibadah. Keutamaan artine nek kowe engko dadi panitia ngungguhno wong sing alim mbekan wong sing ahli ibadah iku kudu dhuwur sing alim gelase 3 ono sing ireng kuning mbekan putih banyu mineral teh mbek kopi. Sing ahli ibadah ya kei banyu putih ngono ae. Iku khairun itu artinya lebih. Jadi kamu kalau punya ilmu, kamu akan lebih utama dari ahli ibadah yang tidak berilmu. Jadi kudu kei tambahan, ya. Ahli ibadah sing gak berilmu, mergo nek sing ahli ibadah berilmu, malah double. Utamane kan double, dene ahli ilmu ya utama. Nah, jadi ibadah itu utama, ilmu utama. Tapi keutamaan ilmu di atas keutamaan ibadah. Iku mau singkat kata-katane tapi mbok jabarno dadi tekan dinti. Al khailu fi nawasiha al khair muttafaqun alaih.
Wa fi lafdzin maqudun binawasiha al khair. Al khailu utawi jaran. Itu kata-kata itu pilihan yang bukan tidak disengaja ya. Ini bahasa yang sing indah itu sampai kata itu juga dipilih huruf-hurufnya supaya menjadi indah. Orang gerai. Makanya kalau al khailu fi nawasi al khairu. Iku nek wonge celat kaya wong Cina ngono, dia macane wal khailu fi nawasiha al khailu. Khailu kabeh mergo dene gak iso muni R. Jadi kan khairu. Bahasa nek wong Jepang maca wal khairu fi nawasiha al khairu. Mergo dene gak iso maca L. Nek Cina wal khailu fi nawasiha al khailu. Mergo dene gak iso muni R. Wong Jepang sebalike dene nek maca wal khairu fi nawasihal khairu mergo dene gak iso muni L R wong Jepang itu. Bahasa Arab wal khailu fi nawasiha al khair. Itu pilihan kata yang bukan tidak disengaja. Itu keindahan dari lafadznya saja sudah indah sekali. Utawi jaran, nah, sekarang maknanya orang kok mau sastra itu keindahan bukan hanya keindahan kata tapi juga harus padu dengan keindahan makna. Jadi nek wapi susunan katane tapi maknane ora ana apa-apane, ya ora ana apa-apane. Kayak Musailamah Al-Kadzab iku karepe arep nyaingi Quran. Ning Quran iku ana surat Fil, dene terus gawe Al-Fil wa ma adraka mal fil. Al-Fil hayawanun lahu khurtumut tawil. Rajane bersajak kaya ya ngono. Indah-indah ya gak ana mergo maknane apa? Maknane gajah. Apa itu gajah? Gajah adalah binatang yang punya telale. Iku cah TK rak ngerti lho. Jadi rumasane angger bersajak belakangnya. Nah nek surat Fil ning Quran itu mengku sejarah segala macam. Ini mau nek Al-File sapa Musailamah Al-Kadzab iki saya kalah karo Bapak Pocong. Bapak Pocong itu ketika menggambarkan gajah masih bagus. Bapak Pocong asalmu saka Sabrang. Ngoni-ngone apa iku dadi saya ana critane. Ora mok kandha nek apa jenenge gajah iku kewan sing duwe telale. Wal khailu utai jaran fi nawasiha ing dalem mbun-bunane khair al khairu utawi kebagusan wa fi lafdzin lan iku ing dalem redaksi liya maqudun binawasi hal khair jaran iku maqudun ditaleni binawasiha wasia itu jambul-jambule sing anu kae lho nek ning ngene manusa ya apa jenenge mbun-bunan nek iku ya iku suri-surinya yang di kepalanya itu maqudun binawasiya al khairu apa kebagusan. Kenapa? Karena kuda itu kendaraannya orang-orang yang berjihad fisabilillah pada waktu itu. Jadi juarane iso banter iso kayak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat-sahabat itu kalau naik kuda tidak bisa dibedakan tidak seperti wong-wong biasa numpak jaran itu
masih kelihatan jarane ambekan wong sing numpak. Kalau pasukannya Kanjeng Nabi itu seperti menyatu antarane jaran karo jaran. Blayu apa lon-lon apa ngejar musuh itu kayak orang satu, kayak jadi satu. Ora bil hazami tapi bil khuzumi dari Imam Busiri. Bukan karena adanya sabuk maka mereka menjadi satu dengan kudanya, tapi karena kekokohan, karena kegagahan mereka yang menundukkan. Jadi kuda itu wah andalan kan. Biyen perang itu jaran itu penting sekali. Makanya ada dua dalam pasukan. Nanti saiki juga ada pasukan kavaleri itu pasukan kuda. Ya, infanteri pasukan jalan kaki. Biyen itu dua itu. Faris itu yang naik kuda, rajil yang jalan kaki. Itu pembagian ghanimahnya juga dapat sendiri kudanya. Kuda dapat sekian, penunggangnya dapat sekian. Jalan kaki mau untuk siji. Karena kuda itu ikut dalam berjuang. Finawasiya al-khair. Asra'ul khairi thawaban al-birru. Wasilatul rahim. Wa asra'us syarri uqubatan al-baghyu wa qati'atur rahim. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi. Asra'ul khairi utai cepet-cepete kebagusan apane sawaban ganjarane iku albirru kebajikan gawe bagus ning ngene wong kebajikan wasilatur rahimi lan nepung sanak sebalike wa asra'u asyari luwih elek luwih cepet-cepete elek apane ukubatan hukumane iku al-baghyu lacut kejahatan wa qati'atur rahimi lan medhot sanak. Watake ing hati sapa Ahmad Mbak Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Jadi sing paling cepet untuk ganjaran iku nek kowe berbuat baik dengan orang, kowe nepung sanak itu cepet banget. Termasuk albirru itu sedekah segala macam itulah berbuat baik, nepung sanak sebetulnya juga termasuk albir. Tapi disebutkan untuk menunjukkan bahwa nepung sanak itu memang penting sekali. Di antara bir itu termasuk unggulan. Jadi wis pokoke jet ganjaran ngono ae. Ana wong sing nyambut gawe iku bayarane sak wulan kok. Awal bulan akeh nyorek iku ana. Ana sing apa jenenge bayarane seminggu sekali ya ana. Oh nyambut gawe kowe nguli ngono iku seminggu pisan. Ana sing harian juga ana, luwih cepet meneh. Iki ana sing langsung kayak tukang becak langsung ber. Iku asra sawaban. Ganjaran ku ya ngono, ganjaran Gusti Allah itu macam-macam tergantung apa itu yang kamu lakukan. Kalau kamu melakukan kebajikan albirru, kamu nepung sanak dapat. Ya. Sebaliknya sing paling cepet hukumane iku wong sing lacut. Ya, kadang-kadang durung nganti ning akhirat wis dihukum ning dunya iki konangan polisi dicekel wis
apa jenenge masukna penjara wis lara. Wa qati'atur rahim duwe dulur terus karena satu dan dua hal terus disiang dijutak ora di ora ndekne macam-macam alasane. Pokoke sing penting ndekne medhot persaudaraan. Itu waliane nepung sanak mau. Paling cepet hukumane cepet banget. Langsung cewatek langsung catet. Dawuh lagi yang indah, inna minal bayani sikhran wa inna minal ilmi jahlan wa inna minas syi'ri hukman. Kok hukman sih? Hikaman mestine ngono. Biasane hikmatan iki nek ora ana tak marbuta ya hikaman dari hikmah. Rawahu Abu Dawud. Mergo maknane inna minal bayan, setuhune iku termasuk bayan, minal bayan. Sikhron apa sihir. Wa inna minal ilmi jahlan. Setuhune iku minal ilmi sang ilmu jalan ana kebodohan. Wa inna minas syi'ri an ana iku saking syair hikaman pira-pira hikmah. Jadi bayan itu kata-kata ungkapan yang indah. Indah itu artinya kata-katanya terpilih, maknanya tidak bertele-tele, tidak terlalu sedikit kata-katanya. Ana wong ngomong ku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebetulnya apa itu amr? Wong sing ngrungokne iku gak paham blas mergo saking sithike kata-katane. Ana sing duwone bertele-tele ngono. Wong ngrungokno ngantuk kabeh tapi gak jelas iki sing dimaksud napa. Iku tapi ada yang orang ngomong itu pas sekali. Kata-katanya pilihan, maknanya itu tertata baik, itu orang yang mendengarkan itu terpesona seperti disihir. Biyen Allah yarham Kiai Bisri itu abah itu nek pidato. Itu paribasane nek beliau pidato nerangno banjir Nabi Nuh. Iku hadirin cincing-cincing kabeh. Orang itu iso cincing-cincing. Mulane nganti akeh wong Jakarta kono iku kepengin ngrungokno abah itu. Mergo kabare ning kono digawa mbekan wong Jawa Tengah. Akhirnya terus tinggal ngganan karo Pak Idham Khalid ketua PBNU mbiyen. Pidato angger muludan Kapyak Kiai Ali angger khol mesti Kiai Bisri Mustofa. Mulane dijuluki singa podium itu gak cocok. Singa podium itu mestinya Bung Karno. Tidak singa ngamuk terus. Bukan singa itu ya penyihir podium. Penyihir podium. Jadi apa itu bisa membuat hadirin itu ban guyu cekakaan mergo lucu terus nangis bisa nangis kabeh. Gue nangis, jak guyon neh. Jadi orang seperti disihir. Ini bayan. Nah, minapa? Mereka apa itu jadi mubalek enggak kayak saiki. Mubalek itu alamiah ya. Ini Peter ngomong tuh. Apa itu? Makanya di sini ada latihan khitobah itu. Mereka mbiyen apa itu latihan.
Sawane iku ngantek munggah meja kanca-kancane kon ngrungokno, engko nek apik keploki, nek elek suraki ngono. Pidato. Jadi nek ning podium itu orang tersihir. Semuanya inna minal bayani sikhran, itu bayan. Orang terpukau. Bung Karno juga gitu. Bung Karno kalau bicara biar nek pidato itu zaman Bung Karno sing ana radio itu mau ning kecamatan. Nek Bung Karno pidato wong sak kampung ning kecamatan kabeh. Ngrungokno Bung Karno pidato. Tapi Bung Karno nek pidato kaya apa jenenge Cokroaminoto. Manjen muridnya pidato membakar semangat itu orang wah terbakar betul. Iku bayan, inna minal bayan sikhran. Memang ada antara bayan itu yang sampai bisa menyihir orang. Wa inna minal ilmi jahalan. Ada juga ilmu sing malah wong plong-plong ya ono. Contone kowe nek dijak ngomong perkara nuklir sak piturute, kowe terus plong-plong. Ana ilmu sing makna kowe bodho. Mergo dijak mergo ilmine keduwuran. Kowe plong-plong. Iki ngomong apa saya ya. Inna minal ilmi jalan. Wa inna minas syi'ri hikaman. Jadi syair itu kan apa namanya? Betulnya dikecam sampai Al-Qur'an. Maka syu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Karena penyair itu yang ngikuti ya orang-orang yang gendeng-gendeng iku. Nek ngomong ora tahu cocok karo kelakuane. Ya kuluna malah ya alun. Ngomong tok mulia-mulia tapi kelakuannya gak. Tapi ada yang pada waktu itu orang kan terus wah kok penyair itu kan buruk sekali. Nah, ayatnya diterusno illal ladzina amanu wa amilus sholihati was ansaru min ba'di ma zulimu itu. Kecuali mereka-mereka koyo Labid, koyo Hasan bin Thabit itu penyair-penyair Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alladzina amanu wa amilus sholihat dan membela orang-orang yang lemah, membela orang-orang yang dizalimi. Nah, syair yang seperti itu mengandung hikam, mengandung kata-kata mutiara, Koyok kemudian belakangan Imam Busiri mempunyai kasidah syair panjang yang penuh dengan hikam, penuh dengan kata-kata hikmah, wisdom, ya. Inna minas syair. Tapi tidak semua karena syair itu tadi ada yang orang-orang jahiliyah itu penyair-penyair itu mau nggolek penggawean ngono ae. Jadi penyair zaman dulu itu moro ning gone adipati-adipati terus gawe syair sing muji-muji adipatiku terus diuncali upeti ngantek zaman saiki iku ning harap ngono kowe nek iso ngelem-ngelem pangeran-pangeran niku apa meneh raja wah mesti dikai kowe ngono senengane tapi nek kayak Hasan bin Thabit Labid itu syairnya mengku hikmah nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal farahu rawahul Bukhari. Ini indah kata-katanya, indah maknanya. Nikmatani ana nikmat loro. Iku maghbunun.
iku dirugekake fima ing dalem nikmatane sapa kasirun wong akeh minan nas. Dirugekake digedonake. Apa itu as-sihhatu? Sehatan wal faraghulan farah itu kosong tidak punya gawean. Wal Bukhari. Ini nikmat itu, dua itu nikmat sehat dan ndak duwe penggawean itu nikmat. Tapi banyak dilalaikan sama orang, jadi orang itu kecewa. Loh ya Allah, kok wingi ku mamane tak gunakan itu ketika sehat itu ya enak aku. Lah saiki lorong ini ra iso apa-apa. Cewa dia. Ada kenikmatan namanya sehat, diabaikan, dilalaikan, akhirnya getun bareng wis. Arok ini di kosong. Sedang kosong nggak dibuat melakukan apa-apa yang baik, akhirnya rugi dia. Wah, ya aku saiki sibuke koyo ngene. Wingi-wingi zaman aku kosonge kaya Masya Allah. Lah winginane kowe lha apa? Turu ya. Lah iku getun kowe. Duwe waktu kosong gunakan untuk sebaik-baiknya untuk sesuatu yang manfaat supaya tidak maghbun. Itu kenikmatan kalau dipakai maka itu akan menjadi nikmat yang sesungguhnya, kesehatan dan faragh itu. Al makru wal khadi'atu finnar rawal Baihaqi wal Bazzar wa huwa ma'mulun bih fit targhib. Itu ngamal napa bihi dawuh iki fit targhib ing dalem targhib. Aja ngantek wong iku berbuat makar dan khadi'ah. Makar itu ya tipu daya, khadi'ah itu ya tipuan. Iki tipuan makar dan tipuan ini mlebu neraka. Tentu saja makar dan khadi'ah ini dalam pengertian yang negatif ya, yang umumnya memang negatif. Orang itu menipu, mereka daya supaya orang celaka, itu kan negatif itu, buruk sekali. Merencanakan sesuatu untuk mencelakakan orang, itu makar, jelek. Tapi kemarin ada khadi'ah yang diperbolehkan, yaitu di dalam perang melawan musuh fisabilillah. Tipu daya untuk mengalahkan musuh di dalam jihad fisabilillah itu enggak, ini yang dimaksud ini enggak. Iki sing dalam kondisi normal kowe ora ana apa-apa, ora ana perang ora apa-apa, kowe terus nipu daya mencelakakan orang, itu yang dimaksud kene. Al mustasyaru mu'taman, dianggap aman. Rawahu riwayatake ing hadis Ahmad wa ghairuhu lan liyane. Al mustasyar mu'taman. Wong sing dijaluki saran pendapat ya kudu dianggap aman, mu'taman. Oh. Njaluk saran, dikai saran kok terus cewekel bono penjara. Iku jenenge ngawur iku. Mustasar iku ya muktaman, bisa dia. Nek kowe lha apa kowe kok nek ora merasa percaya dengan orang itu, kenapa kamu mintain saran? Kalau kamu mintain saran karena kamu percaya. Mustasar iku muktaman. Ora muktaman mau jaluki saran ku piye? Kowe dijeblosno ngono kowe malah kowe. Ya. Adanya kamu minta saran pendapatnya karena kamu yakin dia aman, tidak akan menjerumuskan kamu.
Itu kan indah itu kata-kata itu. An-nadamu taubatun utawi getun penyesalan an-nadmu utawi penyesalan iku taubatun tobat itu sendiri. Wa Tabrani wa Ahmad wa huwa sahihun wa huwa utawi hadis an-nadamu taubatun iku sahihun sahih. Ya. Jadi kue melakukan suatu dosa terus kue getun, ya Allah, aku pleset, masya Allah. Nah, aku ngantek ngono itu. Getun itu sendiri sudah taubat. Maka nenggone ulama-ulama menyatakan bahwa syaratnya dari taubat itu antara lain getun itu. Memang getuni itu menyesali apa yang sudah dilakukan. An-nadam taubatun. Nah. Ad-dallu 'alal khairi kafa'ilih. Itu kan kata-kata singkat tapi padat pengertian, ya, cekak tapi haus. Ini contoh-contohnya dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dallu 'alal khair kafa'ilih. Sekali lagi dawuh-dawuh hadis itu bukan rekaman Kanjeng Nabi ngerekam terus ditranskrip dalam tulisan, tidak. Mengomongan gini ini. Jadi bisa bayangno ngecerdasane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam berbicaraan dengan pembicaraan Kanjeng Nabi itu cekaos kabeh, indah kabeh, sastra kabeh. Mbok ameh gawe kata-kata sastra mikir bang sisik. Kadang-kadang rong dina 3 wulan. Agek metu kata-kata indahnya itu. Kanjeng Nabi ngendikan biasa. Tapi kamu perhatikan itu. Baik yang ditujukan dengan bahasa khusus kelompok-kelompok tertentu yang menjadi mukhatabnya maupun yang ini yang bahasa fusha yang sehari-hari. Ad-dalu 'alal khair kafa'ilih. Wong sing nuduhake 'alal khairi ing atase kebagusan iku kafa'ilih, kaya pelaku kebagusan itu sendiri. Kaya pelakune al khair. Rawahul Askari wa Tabrani wa huwa ma'mulun bi fit targhib. Wa huwa utai hadis iki ma'mulun din ngamalake apa bihi hadis iki fit targhib ing dalem targhib. Targhib itu ngelemake supaya orang mau melakukan bab dawuh. Orang yang menunjukkan kepada kebaikan itu sama dengan orang yang melakukan kebaikan. Dikai kata-kata wa huwa ma'mulun bi fitarghib iki terus aja mbok supaya enggak kamu maknani bahwa itu ganjarannya padha persis. Wong sing nglakoni kebaikan dengan wong sing nuduhake kebaikan itu padha. Tidak bodoh. Tapi ini supaya orang mau menunjukkan kebaikan. Orang menunjukkan kepada kebaikan. Adalu 'alal khair kafaili. Artinya podo-podo untuk ganjaran ini. Sing sitoke nglakoni kebaikan, kowe ngandani wong supaya nglakoni kebaikan. Kowe ora sedekah tapi kowe nganjurno ndake sedekah itu apik. Sedekah itu ganjarannya gede, padha karo wong nek sedekah. Hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa ghairu wa huwa tai hadis iki hasanun hadis hasan. Ini gini Musnad Imam Ahmad.
hubbuka utawi cintaira senengira demenira asai'a ing sesuatu iku yu'mi membutakan dadekno wuta ya hubbuka sai wa yusimmu lan dadekno budhek hubbuka sai yu'mi wa yusim. Kowe gak menyintai sesuatu itu kamu itu bisa buta loh, hati-hati kowe. Jadi jangan berlebih-lebihan dalam menyintai sesuatu, termasuk menyintai orang. Kunisa yu'mi wa yusim. Terus dari sana terus ada istilah cinta buta itu. Padahal cinta itu membutakan, bukan cinta yang buta. Orang yang menyintai itu bisa buta, bisa bisu. Mbok kandhani ya ora gelem wong budhek kok. Mbok dudohno sesuatu yang menjadi akibatnya juga tidak dilihat. Wong yu'mi. Hubbuka syai' itu macam-macam isinya, wong sesuatu. Kata-kata mubham itu isinya iso macam-macam. Iso apa, bisa iso siapa. Ya, apa, siapa. Pokoknya cintamu kepada sesuatu artinya cintamu kepada apa saja. Itu bisa yu'mi wa yusim. Jadi kita harus waspada kalau kita sedang menyintai sesuatu. Jangan berlebih-lebihan, sebab nanti akan menjadi buta. Menjadi yusim. Ya, mana apa cinta itu buta. Artinya membuat orang yang menyintai itu buta, gak ngerti. Njuk kandhani pesek ngono mbok senengi. Oh, gak ora dene. Oh, gak ngerti. Lho, pesek je. Ora pesek iku lain dengan pesek-pesek yang lain. Iki pesek sing seni ngono. Ono pesek seni barang. Karena cinta. Ayo umiyazim. Mbok kandhani apa meneh ora gelem dene gak gelem. Kayak dawuh Imam Busiri kalau yuk miyasim. Al-ariyatu muaddatun wal minhatu mardudatun wad dainu maqdiyun wa zaimu gharimun rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa ghairuhu wal minhatu ya ma yumtahu rajulu sahibahu mir ardin yazra'uha summa yaruduha ausatin yashrabu dirruha summa yarudduha wazaim ail kafil wa gharim aidhamin wal ariyatu tai ariyah pinjaman iku muaddatun dibalekno diwenehno masa wong nilai kok ora mbok balekno mbok emplep dhewe iku piye ya muaddatun dikembalikan. Wal minhatu mardudatun. Minhah itu kudu dibalekno juga. Kenapa? Mergo minhah itu ya minhah iku mayamnahu barang sing menehake sapa ar-rajulu wong sahibau ing kancane rajul min ardin saking tanah yazra'uha kang nanemi nanduri sapa sahibu ha ing ard summa yarudduha monggo keri-keri balekno ya sahibu ha ing ard ausatin utawa menehake wedhus ora kok dikon ngepek didol gak tapi ki tak kei wedhus ku yasrobu kaya ngombe sapa sahibu
daruha utawa diruha ing poane syat sumaya ruduha mongko kari-kari balekake sapa sahibuhu ha ing syat no mulane wal minhatu mardudatun minhah yang seperti itu harus dikembalikan wong kowe mau dikei poane tok terus mbok dol wedhuse gak oleh iku dibalekno tanah iku mau dikekno kowe dikongkon wis kono kowe gak duwe apa-apa iku kan tanahku iku garapen pek kasile ora kok tanahe mbok pek gak ya wadainu maqdiyat wadainu maqdiyun utang iku maqdiyun iku kudu dibayar muni utang ya utang njaluk ya njaluk biyen Allah yarham apa itu wis iku diutangi karo putrane Kiai Khalil ditagih Kiai Khalil gleneng-gleneng utang apa iku ngutangi wong pirang-pirang kadang-kadang ra kenal ra apa diterno karo kancane ngono ae diutangi ora bayar ya ora tau ditakokno iki anake sing utang kok takokno ae bayare kapan aku krungu grenang-grenge terus tak kandhane mbek abane nah masih niku genang-geneng iku ana wong gak kenal mok diterno karo kenalane abah ngono ae terus utang diparingi ya ora tau ditakokno mbayar cek ora mbayar saiki anake kok ditagih takokno terus ae kapan bayare jawab apa dong salahe nembunge utang ada ini makdiyun nek dene muni njaluk ya gak tak tagih wa zaimu gharimun zaim itu sebetulnya asal maknane kafil penanggung jawab mulane terus tinggung makna pemimpin karena pemimpin ini penanggung jawab penanggung jawab itu gharimun itu nanggung. Jadi kalau dia sampai tidak memenuhi kewajibannya dia harus membayar itu gharim. Zaimun gharim. Jadi ini sing tanggung jawab ngopeni tanggung jawab jogo gak dijogo nganti ilang kabeh bandane ngene kudu ngijo. Kudu ngijo domin. Mulai saiki tinggu zaim itu pemimpin. Pemimpin itu kan apa kafir. Dia tanggung jawab ngurusi umatnya. Ini ora dipilih nganggur ya, ini nyalon dhisik ya, sadurunge dipilih. Berarti karepe dhewe dadi zaim iku. Wong nyalon. Kadang-kadang malah bayari barang mek wong-wong sing kon milih, ya amplopi 50.000 milih ndekne. Wis dipilih ya kudu tanggung jawab. Nganti hak rakyat nganti ilang ya kudu ngijol. Kan gitu. Sabaqaka biha ukasatu rawal Bukhari. Sabaqaka biha disi ing sira biha sebab donga iku sapa ukasatu ukasa. Rawahul Bukhari. Maksudnya apa jenenge? Sahabat Ukasah iki nyuwun ning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kula mbok jenengan dongaaken Gusti Kanjeng Rasul mugi-mugi kula menika mangke sareng jenengan bet swarga. Donga Kanjeng Nabi. Bariku terus liyane meri terus melok-melok. Kula Kanjeng Nabi wah sabak kok Ukasah. Wis dhisik Ukasah wis. Apa artinya itu? Artinya doa itu memang untuk yang didoakan. Jadi hakikate donga itu nek kowe ndonga sesuatu itu
minta sesuatu, kalau kamu berdoa minta sesuatu, itu artinya kamu akan diberi sesuatu itu. Sebetulnya memang catatannya kau dikai sesuatu. Kalau kamu tidak akan diberi sesuatu, kamu tidak akan dongo itu. Wah, ini kau gak tahu dongo sugih kan gak tahu. Mereka pasti ini marah tuh ya. Nah, yang suka-suka itu dungane sugih itu ora peduli akhirat ampun segala macam njaluk-njaluk sing aneh-aneh mulai-mulai gak pokoke njaluk sugih tenan. Mergo donga itu sesuai dengan stand. Makanya doanya orang tidak ada yang sama kecuali Rabbana atina fid dunya hasanah. Wah itu donga umum, donga umum. Donga umum hasanah itu bisa apa saja. Hasanah bisa bojo apik ya hasanah. Rezeki akeh ya hasanah. Tapi ora mesti sing untuk hasanah terus sugih, enggak. Sugih kan lain. Sugih ono sing gak hasanah. Banyak orang sugih ning penjara ya akeh. Wong melarat sing uripe tentrem ya akeh. Jadi ada doa khusus yang itu khusus pamen untuk yang mendoa. Makanya ukasah sudah yang lain minta ya nggak bisa. Begitu sebejane ukasah. Kenapa kok ukasah disiki? Karena diwosekno mbek Gusti Allah lho. Itu ilmu hakikat itu. Jadi orang tidak akan mendoa A kalau tidak digerakkan Allah untuk mendoa A. Nah, kamu mendoa A itu karena catatan Gusti Allah kamu itu akan mendapatkan A. Itu. Aku ikut tahu pidato nek dongaku ku mandi ora karuan iku sebabe yang ora pidato. Aku dongaku mandi ku merga aku tau ndonga ning gone makom mustajab ning gone antarane Hajar Aswad karo pintu Ka'bah multazam. Aku ndonga ning multazam mergo aku bingung ndonga apa ae mergo saking akeh penyuwunan ngantek bingung aku njaluk apa terus aku njaluk ya Allah Gusti mugi donga kula teng pundi-pundi mangke mandine kados donga kula teng mriki. Oh, donga. Ana kiai sing wah gathuk iku. Cocok. Beneran aku meh kaji iki engko. Ngaji kan kono wis bar mulai terus jenengan iki nggih ndonga kaya kula. La ilaha illallah. Wali kula. Itu memang iku ana sing tak wae ana beberapa orang aku nggak ijazah iki nek Jumuah akhir Jumat wulan Rejab kowe maca iki kowe ora bakal kesepen duit mesti duit-duit terus. Wah, catet iki kabeh. Wis semono akeh. Ora ana sing eling. Bar Jumatan lagi lho iku Jumatan. Mergo syaratnya kudu pas imam ning mimbar. Nah, wis bar imame wis mudhun nek lagi eling. Ya ora kasil. Mergo catetane memang ora. Ya, donga itu misterinya di situ. Khairul mali ainun sahirah wallahu alam.